Rogo Sabayu Putra. Sampun paripurna. Agen para sang pati kreng atur pamujan lumampah tindhena sagang sedaya jengkar saking sanggar pamujan. Jengkar saking sanggar pamujari sang bawa kang pinuju wontering pamanggah gelereng jami. Engkang asta pejet minangka piandel para sang bubuk jegrek jegrek yen jinombrek adya tubuh Senokarno. Bebasan dipecetake Dewi Sigar marapat gunung jumprok segor bakal asem. Apa mana sapa tegap lu sapa kala jur tanpa dadi bawasan bisa bedah kawah jembro hati buku waroko roko sapoyo putro. Warung sirup sih jemur manuk datang akan usah banyak kang lesi lugu datang sambil lupa. Ekang sambil datang lupa bari sambong kang cuma nonteng papan pak gerak jamin asto pejuk minong kepiak dalu bari sambong kemupat. Kepepet sambut cangaran gede ini. Yang mantelung kadiu kumu. Bari sambong kang sudah kesalmat mati ngadep bapasan nutupi bapan hosa mata kaji konco hidriu. Bapak Santo terdas kodeni jalan mongkang arun lumpur. Bapak Santo jen-jentan beri pentayangan. Dadaan gedermu ilu-ilu panas pagi. Arek Sampo ama minta marano berani gusti kang kami pepesing kodrat. Bukit jadranik jening morongan dan putra ngatur bangli burkang samiu binati. Warogo! Rogo Samoyo! Putro! Sudiro jaya kang tebur Subrasto tetep dalam studi. Ekang pecik ketitik kang olo bakal ketoro sebokan temidak temen yang kena mesin bakal tinuku sebokan temidak lain kena wah yuning bakal isir om. Bala kon semar kalau kono sikut jadaring gusti kang kami pemesik kudrat. Kono tayana pecut minang kebiak dalam warisan go kemobat kemepet ia mangkulung kadiyuk lumuk kemobat kemepet kadiyuk buntuti kianyo kusotro. Senang kalau cuma kak meruk kepi pantau waroko roko saboyo putro. Ekpasono Jaya Wijaya Wijaya kan lembur Subrasto dening Basuki. Bebasan rawi-rawi rantas malang malang diputuk. Agen pore sampun sego meminta marane berani gusti kang gawe pepesing kudrat. Yen tono balak saka wetan beliau mengintan, yen tono balak saka kulon beliau mengulon. Yen tono balak saka lor beliau mengalor, yen tono balak saka kidul beliau mengidul, yen asal saka angin baliyo dadi angin. Yen asalmu saka lemah baliyo dadi lemah, yen asalmu saka banyu baliyo dadi banyu. Yen asalmu saka geni baliyo dadi geni, bali marang kersaning gusti kang gawe pepesing kudrat. Sejatine rasa sak guntu sak rasa sak jiwa sak raga kawis saking sampika waroga roko samoyo putro. Thank you.
Rogo Samboyo Putra. Thank you.